إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين وآل كل أصحاب كل أجمعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى سائر أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا آباءنا وأمهاتنا خاصة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu annal awrada al-mutajarrida lil ibadah. Nerangaken pinten-pinten wiridan ingkang prayoginipun kita menika nggadahi wadifah. Ananging wiridan menika antara satu orang dengan yang lain tentu berbeda-beda. Aurat wiridan niku ingkang dipun maksud wadifah utawi kegiatan ajeg ingkang intinipun kita kedah selalu zikir imut dumateng ngarsanipun Allah Ta'ala. Di dalam setiap waktu, setiap saat tiang niku diharapkan selalu dalam keadaan eling. Iku penting sangat. Wonten bahasa ghaflah tiang niku sosok lali, terlena, sehingga tidak sadar kita niku kadang berbuat dan berperilaku maksiat, sehingga kita melakukan tindakan yang berdosa niku di saat kita ghaflah, supe, lali, tidak terkendali. Niku mila kita dipun saranaken, dipun anduraken gadah wiridan. Iklam sira annal awrada satemene biro-biro wiridan wal azkara lan biro-biro zikir al-marwiyata kang den riwayatake wal wadha'ifa biro-biro penggawe ajeg al-lailiyata kang bangsa wengi wal nahariyata bangsa raina iku innama tustahabbu angin pestine den sunahake apa aurat wal azkar al-mutajarrida ing wong kang mligi lil ibadati maring ibadah alladzi rupane wong la suhula kang ora ana kesibukan iku maujud
lahu kedue mutajarrid ghairuha kang sakliyane ghairuha kang sakliyane wadhif alailah wal nahar aurat lan adkar aslan babar pisan bihaitu law taroka sekiranya lamun ninggal sapa wong al ibadata ibadah lajara samangka lungguh-lungguh sapa wong bitolan khalid nganggur. Nah niki sing pertama tiyang niku dipun sunahaken dikira wiritan renolongi pembiritan kupikir nopo Allah alhamdulillah nopo Allah la ilaha illallah nopo sholawatan sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad ngoten niku bentuk wiritanipun niki tumrap sinten nggih menika kagem tiyang-tiyang ingkang kesehariannya kesibukannya niku memang nggih namung ibadah mriki ngoten niku boten gadah kesibukan lintu sehingga menawi wekdalipun menika boten dipun ginakaken wiritan iki paling mek tengok-tengok nganggur ngoten mila tiyang niku lek kegiatanipun menawi boten kathah sedaya sampun putra niku sampun mentas sedaya nggih babagan pendamelan sabin nggih dipun tenaga sampun wonten semisal utawi lidu-lidunipun segede tengok-tengok ing omah niku sampun ngantos wekdalipun namung telas di hadapan televisi namung telas kagem perkawis-perkawis ingkang kirang bermanfaat kagem tiyang mekaten kala wau niku sing sae nama mustahabbu menika wiridah zikir karena daripada duduk lajar rasa ditolak tengok-tengok nganggur niki mengamalkan zikir dan wirid. Nah niki praktekipun supados saged ajeng supados saged nopo istiqomah tiyang niku lek selama memang nganggur pun boten wonten pun boten produktif niki mila dipun saranaken derek toriko. Nah mriki pas boten gadah kegiatan yang produktif wis apa-apa pun mentas akeh nganggure tidak ada tanggungan dan kewajiban yang lain niki sae kagem tiyang niki untuk mengikuti kelompok toriko napa kemawon toriko ini manggaaken daripada raja laksa ditolak hidupnya hanya nganggur semisal malah kepikiran reno-reno gulen-gulen kesibukan ngirimur lek boten saged ngajekne awake dhewe wiritan ngajekne salat duha selalu diisi dengan zikrullah maka amrih tertuntut amrih
ada tuntutan itu sing penak melok thariqah. Niki untuk orang-orang yang niku memang tidak produktif atau tidak punya kegiatan yang bermanfaat nyata untuk orang lain. Wa amal alimu bidene. Kalau mau kagum tiang-tiang sehari semalam, hari-harinya itu hanya nganggur. Wa amal alimu anakun utawi kang ngalim. Wong sing duwe ilmu alladzi rupane wong yang kang alih manfaat sapa alim annasa ing menungso bi ilmihi sebab ilmune alim di fatwan ing dalam fatwane au tadrisin utawa belajare pimulangi au tasnifin utawa karangane patartibuhu mongko utawi urut-urutane alim al-awroda ing wiritane iku yukhalifu bidani sapa alim tarti bal'abidi ing urut-urutane wong kang ahli ibadah. Bidune lek wong berilmu, guru, kiai, sinten kemawon ingkang gadhahi ilmu, orang yang berpendidikan niku carane wiritan nggih benten gereh tiyang sing namung sejo ibadah untuk dirinya sendiri, tidak punya kemampuan yang lain yang bermanfaat untuk orang banyak. Terus tiang niku lek duwe ilmu, seorang ustaz, seorang guru apa saja, niki akan lebih bermanfaat bila dia hari-harinya itu memanfaatkan ilmunya untuk orang lain, mengamalkan dan menyebarkan ilmunya, menularkan ilmunya untuk orang lain, itu lebih bermanfaat dan itulah wiritannya. Wa amal alim alladhi yanfa'u nas bi ilmihi fi fatwa tadrisin fatartibuhu al-awrat bi khaliqu tartibal abdi. Itu cara wiritan. Jadi seorang guru malah meninggalkan profesi itu, beralih dia ingin lebih khusyuk, ingin meningkatkan hidupnya, justru mengambil nopo tasbih ikut thariqah misalnya, itu keliru. Malah yang lebih tepat thariqah wong ngalim niku berarti gemulan bocah-bocah itu bagian dari thariqatun min turki, salah satu dari upaya jalan yang ditempuh oleh seorang salih menuju kepada ma'rifat billah, itu adalah dengan jalan mengajar kepada para murid. Nah, niki kula paparaken ngoten niku sampun ngantos ada semacam merasa lebih tinggi, merasa lebih rendah dan lain sebagainya yang sebenarnya kedudukannya sama. Toso kena wong aja serius berputariko awakmu ora peningkatan kan dia semua mulai iya dong. Disebut mulai boyoti urusan batiniah ayo diundang ayo membutuhkan rekor keliru. Masing-masing berbeda tapi punya tujuan yang sama. Itu makomnya berbeda-beda. Orang yang ngalim itu salah satu thariqahnya untuk nanti bisa suluk ila Allah,
sampai kepada Allah itu dengan cara mengamalkan ilmunya. Jadi akhirnya kita saling menghargai. Di sing pangeran nganggur ketekul ora iso mulang ora ilmu, modale ya mung awak sehat karo lisan bisa zikir wiritan ya kuwi wis, daripada menghabiskan waktunya menjadi sampah semua wis mendengar TV tanpa kegiatan yang jelas manfaatnya. Gabung mereka monggo usum wae suluk ya suluk buning di kono mondok dan semisal itu akan lebih bermanfaat untuk orang-orang yang seperti itu. Kejaba wong niku wong alim, wong pinter, alim pada level-level tertentu, panjenengan mengajar di kemudian namanya ngalim, panjenengan ngaji, namanya nggih ngalim, napa kemawon. Tidak harus orang kiai maksudnya ngoten. Iku derajatipun sarane wirita nggih menika menyibukkan diri dengan urusan pendidikan. Niku pun luar biasa. Yukharibu tartibal abid fa'inah kurma sak temene ngalim iku ya taju butuh sapa ngalim ilal mutola'ati maring mutola'ah bil kutubi maring kitab. Jadi yo deres kaya ngaji niki dungi kudune sinau dan sebagainya. Yo kuwi wis gantine wiritan sekian ratus digantine melek bengi tirakate ngoten niku lah tirakate wong alim, tirakate seorang guru itu nggih menika sinau menyiapkan materi. Wis pokok konsentrasi terhadap bagaimana saya bisa menyampaikan ilmu sebaik-baiknya kepada anak-anak. Kuburan pendek menyelesaikan itu, konsentrasi yang terniku, meninggalkan bangun malam, waktunya dihabiskan untuk mikir anak-anak, persiapannya dan sebagainya. Itulah wiritanya, itulah riadohnya. Ini bukan penelasakan modal. Pancen serius saestu. Yang itu butuh mutola'ah butuh wa ila tasmi filan maring anggitan atau keterangan wal ifadatilan awet faidah. Wayah tajulan butuh sapa alim ila muddatin marang mangsa lahar kedue mutola'ah tasmi iradah ifadah la mahalata kali mesti waktunya banyak terserap untuk kepentingan mengajar. Atau ini, jadi kedah konsentrasi, kedah profesional yang wong sing nganggur, niku memperbanyak ngirit lisan, terus pikir, ikut dan sebagainya. Profesional seorang guru, niku kedah total, jadi guru, ya kudu piye caranya meningkatkan pengetahuan kecakapannya dalam mengajar. Nah, niku pun sedaya namanya toriko. Fa'in amkanahu mongkola mongkongan memungkinkan ing ngalim opo istighraqul awqati amrih ngentekake wektu fihi ing dalam madzukira fahuwa mongko utawi istighraq iku afdalumah luwih utama perkara yastagidu kang ketungkul sapa ngalim bi kelawan ba'da maktubati ing dalem sakwise salat maktubah wa rawati biha lan salat sunah rawati maktubah. Satu-satunya kegiatan ibadah yang paling utama bagi seorang guru, seorang alim, seorang ustaz setelah sholat maktubah dan sholat qodiyah tadiyah itu adalah mengajar. Wis gak enak ya. Dia niku gadah ilmu. Kegiatan yang utamanya itu di bawah sholat niku mengajar.
Jadi sholatnya terlalu banyak panjang wiritan bagi orang itu keliru. Jadi rasa dulu wiritannya dan budaya yang sekolahan misal dan mikir niat nengko bahan ajarnya apa dipelajari betul dan lain sebagainya. Ini malah yang paling utama. Tidak hanya pada saat proses mengajar itu, mutola'ah, bahasa mutola'ah itu berarti mempelajari, menyiapkan diri untuk mengajar kepada anak-anak itu kegiatan yang paling apik, paling utama, berpahala besar. Nah ini waya dulu ala dalika nuduhake ngatasin kalau afdhalu ma yastawilu ma dzakarnahu fi fadilat ta'lim wa ta'allum. Ini pun diterangkan secara luas di dalam bab mengajar dan belajar. Wa kaifa la yakunu kadzalika labi ora kaya ngono. Wa fil ilmi tetap iku dalam ilmu al muwadzabatu utawi netepi ajeng ala dzikrillahi ing atase zikir ing Allah. Tiang niku lek ngucap secara otomatis tanpa disadari, justru orang-orang seperti itulah yang selalu istiqomah zikir kepada Allah Ta'ala. Zikir kepada Allah Ta'ala. Wa ta'ammal lan angan-angan Rasulullah. Ma ing perkara kala kang dawuh sapa Allah Ta'ala wa qala sapa Rasuluh utusan Allah Ta'ala. Wa fihi lan iku tetep ing dalem ilmu manfaatul khalqi utawi manfaate makhluk wa hidayatihim lan nuduhake makhluk ila tariqil akhirati maring dalan akhirat. Tanpa kita sadari, tanpa disadari oleh seorang guru, kenapa menjadi guru, menjadi orang yang alim itu mulia? Karena tanpa disadari dia sedang berpikir, tanpa disadari dia bermanfaat untuk orang lain dan memberi petunjuk kepada orang lain tentang jalan menuju akhirat. Dudui dalan ini utama banget. Otomatis wong dudui dalan iki mesti roh dalan. Betul nggak? Jenengan wonten tahun wonten saya Pak. Niki kula badhe teng Malang miyos pundi nggih. Pun niki jenengan ngerti perapatan iki mungkin mawar April bulan. Niku mungkin mlebu desa niku namanya Malang. Lah niki Pak Darmu Doi ngoten niku siji dia sendiri juga tahu Malang. Akhirnya wong sing duduk iku malah roh arah. Ya lagi. Mesti wong di dalam akhirnya roh dalam. Wa rubba mas'alatin wahidin ya ta'allumuha al-mu'allim fa yusliku biha ibadatu umrihi. Terkadang satu persoalan ingkang dipelajari tiyang menika dadosaken sairipun ibadah saumur-umur. Nun sewu tiyang ingkang ngajari maos Quran, tiyang ingkang ngajari sholat dengan baik dan benar, niku jenengan boten saged bayang luar biasa sumrambahe ganjaran sing akan terus beranak pinak ganjaran. Siji, sekali anak itu diajari sholat, sekali anak itu diajari membaca, sing ngajari jenengan bayani terus beranak pinak pahala itu sepanjang anak yang diajari itu mengerjakan ibadahnya. Bocah diwarai sholat oleh seorang guru, bocah diwarai wacan sholat oleh seorang guru,
terus anak kuwi malih mbadahi maslahat apik saumur-umure bener. Iki jenenge ade nanggur uwit sok lek wite wis umur 40 tahun wis gedhi iso diketok anak putu. Entek wite jare. Nilai jenengan jariyah ilmu. Ora kudu ning anake dhewe, wis anake sapa elek perlu akeh. Iki sekali ilmu niku bermanfaat untuk anak, maka jariyah kita akan terus lestari. Jariyah mau marai bismillah dengan benar, maka bismillah itu menjadi bagian rukun di dalam sholat, menjadikan sholat itu ibadah yang maslahat, ibadah yang baik, maka itu akan menjadi jariyah seorang alim, seorang guru yang luar biasa. Dulu malam terus wis diajari kuwi, wong yang duwe anak, marai anaknya maca bismillah. Wis terus ndak terkendali iki. Pahalanya tidak terkendali. Lho ngono aja ditinggal. Aja malah ditinggal wiritan, aja malah ditinggal sila, waktunya habis untuk kepentingan diri sendiri, tidak bermanfaat untuk orang lain. Dan ini malah rugi. Saat akeh wiritan 1.000, 2.000, 10.000. Ini janji ada lereng wiritan, wis tidak bertambah. Dan itu kepentingan dan manfaatnya hanya untuk diri sendiri. Tapi mulang menyelamatkan ibadah orang lain, menjadikan orang lain diterima ibadahnya secara tidak langsung, kita juga akan mendapat jariyah dari ilmu yang digunakan untuk beribadah. Terus beretek mutaati, beretek nggak terkendali. Wes niku luar biasa sangat. Fayusriku biha ibadatun walau lam yata'alam halakana sa'yuhu dunya. Lamun biyen ora diwarai pakai lakana sa'yuhu dunya, maka perjalanan hidup seseorang itu menjadi sampah, menjadi sia-sia. Dadi ra iso ibadah, dadi ora iso manfaati nek wong liya. Ini mergo biyen tau diulang oleh si A, si B, oleh guru A, guru B, maka hidupnya menjadi bermanfaat. Ini kan luar biasa. Ini khusus untuk orang yang alim, orang yang mempunyai ilmu, orang yang mempunyai keahlian. Ini kedah totalitas hari-harinya itu konsentrasi untuk kepentingan mengajar dan sebagainya. Wa amal ami wal muta'allim, anapun kakung wong kudu, maksudnya wong awam, wal muta'allim wong kang golek ilmu, fahuduruhu majalisal ilmi wal waqti afdalu minas digolihi bil awrad. Kakung wong umum wis kaya dhewe ngeten iki yo nyambut gawe, yo dipangkat kelingan salat, yo bermasyarakat umbiane umum wong, wal muta'allim sing pelajar, maka fahuduruhu majalisal ilmi wal waqti afdalu. Ayo dhewe ngeten iki sing utama yo ngaji, yo ibadah, yo nyambut gawe dan lain sebagainya. Ojo sampai ayo iki si produktif ngeten iki habis waktunya untuk wiritan. Ojo, kita harus terus menambah ilmu, terus menambah ilmu. Hadir di majelis ilmu, ini kados rencana iki. Niki pun pas. Wal wa'di, nasihat-nasihat itu lebih utama minis digoli daripada dia menyibukkan diri bil aurati kelawan bilo-bilo wiritan. Nah ini jadi tiang niku makome dewi-dewi istaqim khairu aqamakallah. Makome awake dhewe wong ngene iki ya dadi ombyake, malah dadi umum sing umum padahal. Jadi tidak semata-mata orang sing pokok enggak lepas kegiatannya dari masjid, pamit masjid, itu gitu, leres.
komedi di wayang sawah. Jadi ning sawah kuwi jenenge wiritan termasuk wayang esuk mau budal ngene iki krana makome pagi itu adalah dia harus belanja ke pasar. Wiritane ya ke pasar kuwi ngoten. Ojo terus malah obrol ditinggal, kegiatan ditinggal, aku pengen koyo ngomong ya wiritan dep mulang ning masjid kleru. Malah wiritane ya tempeken iku mau namine wiritan. Jadi wiritan itu tidak selalu menggerakkan tasbih, tidak selalu membawa sajadah, tergantung profesi dan status orang itu. Temu-temu nganggur ada kegiatan wiritane berarti melu toreko, melu susi, melu sulo, ngoten niku. Lah dhewe produktif, salah mbok garakannya akeh, kewajiban omah akeh, wiritane ya macul nepe geger niku wiritane. Lah sing isone mulang. Nah iki wiritane ya belajar anak-anak piye konsentrasi ning MI, piye konsentrasi ning Alia, MTS, piye konsentrasi mulang masyarakat, ngoten. Ojo malah ndepipil ning kamar wiritan untuk kepentingan sendiri, malah muzlah nang masjid kleru. Ngoten lho iki ngoten niku. Jadi kita semua punya kesempatan untuk zikrullah dengan versi masing-masing, dengan latar belakang masing-masing, atau maksudnya mergo sosok ngeten sing mbendina iso bebetan, kopiahan, mancal sepeda, dan masjid. Ngono ya aja mlengos karo sing budale salah, ngono lho. Aja mlengos karo sing ora kopiahan, ora aja mlengos karo sing celanan karo baju netis budale sekolahan. Semua berstatus sama, itu padha-padha wiritane saja. Ngoten. Jenengan nggih mboten usah mrino. Sing budal ing sawah mbotenane aktivitasnya nyunggi kebo, nggawa kulit seket dan lain sebagainya, nggawa pacul, nggawa arku dan ing sawah niku nggih dadi wiritan ngoten. Aja malah sawah laju peniki. Ra kopeng tandur-tandur ora tau urip mergo ya ditinggal wiritan klek. Wiritane ngene ku mau beser-beser nyemprot suket piye tandurane amrih urip dene ngopeni tindake batik ning omah iku pun namine wiritan pun disalahpahami malah ditinggal kleru. Wa kadzalika mutarif ala yahtaju ilal kasbi, termasuk tiang-tiang ingkang punya kesibukan menika nyambut gawe liyane maring batiye wong iki produktif kudu nyambut gawe golekne open anak bojo ngragati anak sekolah falai salahu ayyudhi anil alayal ojo sampai anak itu siap-siapne mergo main kegiatan-kegiatan yang hanya menambah ibadah pribadi. Di wiritan nggih merono anake kelenderan di rono-rono terus ade kelenderan niku. Direwangi rono-rono nek mak kelenderan. Wa yastarliku al-awqat fil ibadah. Ojo wektu niki dientek dening ibadah murni. Nggih, nek masjid ra mulai kata berdua kami sore. Jadi sore kalau budal sawah kamu besar wis oleh piro, mulai nggo ramban, mulai nggo suket itu to ya. Malah akan masjid itu. Tiba-tiba ada jagongan rapi. Wa salliqu al-qafil ibadah bal wirduhu balik wiritane wong ingkang kados kala wau. Sing kelase kaya dhewe nyambut gawe butuh kewajiban ngopeni anak bojo, ngoten niku. Bal itu fi waktu sinah ing dalam waktu nyambut gawe iki dadi wiritane. Nggih. Bal itu fi waktu sinah kudu suki. Wayahe belajar pasar dinggih kebutuhan sesuk lek dodol utawa aku wis oleh dagangan janganan sesuk-esuk kudu tak gawane pasar template. Lah yo aja malah dinggih tahajudan. Tahajudane wiritane berarti mancal sepeda pasar template iku mau. Ngoten lho. Iya, pas
Wudu suki ning pasar wal istigholu lan ketungkul bil kasbi kelawan nyambut gawe. Nah, ning yo terus nek budal nyambut gawe mau lali subuhane, lali kejujurane, apus-apus ning dagangane. Ini sing kleru. Jadi ben dadi wiritan maksudnya jujur di dalam berdagang, budal yang bangga. Orang tinggal salat subuh lakin yang bagi Allah yunsia yang orang lalai ke sapa zikrallahi ing zikir ing Allah ngono kan jadi sae to karo dagangan gagane pangkat sholawat artine pangkat tasbih njogo amanah ora apus-apus kula sakmene ora muni tuku sakmene kula oleh padahal wis ora akeh karepe ketine ngono. Terus dan lain sebagainya, utang itu ditembuk utang, kontan itu kontan dan sebagainya. Nah, lain nonton, maka segala bentuk kegiatan kita tidak harus kita berduduk bersila mustaqbilal kiblat atau mulon, maka semua akan menjadi wiritan yang menjadi pintu kita untuk makrifat billah. Nah, terkait saking menikah artosipun monggo. Kita bersama-sama mendekatkan diri kepada Allah melalui jalan masing-masing sesuai dengan kapasitas masing-masing. Tidak ada yang merasa lebih unggul dan tidak ada yang merasa direndahkan. Untuk bersama-sama, insya Allah semua akan bertemu pada muara yang sama. Ketika ma'rifatullah. Lebih lima kata dengan sakit kelelahan. Iki bab sholat. Pun sewu kalau ini kalau dipanggil yang putri datang puskesmas itu kok betul selang pipis itu terus buat tanggapi ternopo sama terus ceritanya teman-teman terus garis besar itu yang baik itu nyuwun preso piye boleh aku cara sholat anggrek saya keadaan bayang ini kok diomongi kalau si anaknya jerek aku berkon tayamum terus sholat iki piye bener ora lek salah sing keadaan kaya niki seterusnya membawa selang pipis niku lho. Iki pripun nggih kula tak nyuwun preso Pak Yai itu. Ini menika pripun cara ing salat yang baik. Nggih. Terus napa anu nika singkang nggawa kantong ngoten niku. Nggih, nggih. Nika lagi pingkang sak semuran kula kados tiyang sing beser salisi haul. Jadi dipanggah kados wudu ning malih nek wudu niku kedah memasuki waktu sholat dan ibadahnya hanya bisa dilakukan untuk satu kali ibadah fardu ngoten Bu. Jadi setiap mandi waktu sholat piye kudu wudu. Nggih. Ning wudune kudu wis mandi. Oh nggih. Terus Dadi salat ngoten nggih. Dalam Dadi waktu salat ngoten. nggih, waktu sholat ya wis pokok subuh ya waktu subuh baru wudu. Lek wong normal ngeten iki wudune maghrib kena dikimisaan. Dewa ora batal wudu bar bengi ya kena tinggi. Kahajutan, tapi lek tiyang ngoten niku mboten saged. Terus tiyang ingkang beser misalnya ngoten. Terus niku niate salat nggih waktu biasa napa hormat waktu napa Nggih, benci waktu nggih biasa. baleni Mboten. oh mboten berarti. Nggih. Terus mboten tayamum ngoten nggih. Mboten. Nggih. Oh nggih, matur suwun. Nggih. Kale mumpung kemutan tiyang salat qobliyah niku lekase kapan? Tiyang dipun sunahaken qobliyah subuh niku inggih menika ba'da dukhulil waqti ing dalem sawise mancing wektu ora ba'dal adzan. Sebab tidak semua masjid niku adzanipun menunjukkan masuk waktu.
Kaya wajib ini adanya kan tidak menunjukkan masuk waktu. Adanya menunjukkan bahwa akan dimulainya jamaah. Maksud kula ngeten, panjenengan nek rawuh dateng masjid berurung diadani tapi wis mlebu wektu. Iki kok bliancik ya rawuh. Lah sangatane adzan. Sebaliknya yang di rumah lek wis mlebu wektu dan kok blian dhisik ning omah ora kudu teko masjid, itu lebih baik. Ngaten. Dengan ya rumah butuh di ruko salat cek terus beriki niku akan lebih baik dan seperti itu seharusnya. Oke. Lalu kalau niku nggih kadang bingung ketika harus segera mudah sholat sementara mungkin ibu teko siji kok belian teko nek kok beliane teko muni kok beliane kan bingung. Nah, memang menapa malih ketika sebaik-baiknya sholat niku di awal waktu. Kadang sholat menjadi berakhir di waktu yang makruh karena kita mentoleransi orang-orang sholat kemudian. Dan ini menurut saya dengan konteks singgung ketika sholat akan tong itu berarti majelis sebenarnya harus dilakukan di rumah dan sebaiknya kita segera berjamaah. Kadang dituruti malih, kan waktu itu sangat dibagi ngeten. Ada waktu fadilah, ada waktu ikhtiar, ada waktu karohah. Niku mungkin terjadi di maghrib. Di maghrib itu beliau kan orang sunah muakkad. Pokok beliau. Lagi wis tekone kueri cek beliau. Maghrib sementara sudah masuk waktu karohah, wis makruh. Berarti wong sak masjid iki jamaah makruh goro-goro mau rada kentong mentene malah kok beliau. Jadi kok kan terus kata kentong kok. Jenengan tutup nego beliane jamaah harus segera ditunaikan. Lah niki maksud kula lek panjenengan rawuh masjid saurunge kentong kok wis maghrib dan saat beliau dhisik saurung adzan boten napa-napa. Wonten masuk eko beliau niku berarti perintahnya harus metu waktu. Orang beradzan. Ngaten niki kedah dimaklumi sarang-sarang boten kok pripun mengganggu ibadah panjenengan boten monggo sithik-sithik kuwatos mungkin adzan ujian ya kesuwen mesakne monggo dipahami bersama. Pilih kapan nggih nyuwun ngapunten wonten lepatipun wallahu muwaffiq ila thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.